Anggota wonten timbalan ingkang dawuh. Swida wonten timbalan ingkang dawuh. Anggeni wonten timbalan ingkang dawuh. Anoman wonten timbalan. Aja mbok kendhoni nggonmu dandan, nang malah kepara kencana. Nadan wis katon gugur jejonggoling negara Ngalengka, ya kuwi satru ing panglebur gangsa Raden Kumbakarna. Ewadene ngibarate kaya dene saya dhuwur wite nanging bakal saya gedhe angine, mula sing waspada lan ngati-ati. Nggone padha jejaga tumbuk kemit ana ing persanggrahan Sewelagiri. Aja nganti ana ingkang maraja saka sela selane garu. Nun ngestaken dawuh. Menawi dados dawuhipun paduka Kanjeng Paman namung sedika ndederek. Iye, inadani ngabdipun Swida sedika ndederek. Inadani ngabdipun Anggeni sedika ndederek. Anoman wonten timbalan. Iriten para wadya Bala Wanara ngrondani kahanan peperangan. Irana kumlibeting menungso ingkang nyubriyani ora sandadak taren-taren patenana cetha wi panjalmaning mungsuh. Nyuwun pangestu Paman Sugriwa. Katon caturam bareng katon cetha meringis untune putih wah parat munyai. Wadya Bala Ngalengka dasar para nyata. Sapa kowe? Jaya Anggota. Senopatining Sewelagiri. Ayo kowe sapa? Kekeseting Sang Prabu Rahwana Raja. Aku Tumenggung Surasekti, Tumenggung Surasekti dasar para nyata. Ngerti yo? Dina samengko wis ana senopati anyar negara Ngalengka. Ora bakal gagas sedaning Raden Kumbakarna. Raden Megananda Raden Indrajit ingkang bakal ngrabaseng para wadya Bala Wanara. Ora sandadakku ki anggunum tanpa guna ayo kene. Senopati Ngalengka sing jenenge Indrajit kok ning ngarep aku anggo keset ndase. Wah, cangkeme elek keparat. Ora minggat tebak darawene marganing patimu Singalina Prapteng Lalih Surasekti.
Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Senopati srayaning negara Ngalengka saka negara seberang. Prabu Gendon Somalengka. Sapa Gendon Somalengka? Sapa Jayanggada? Sarapati wani mrajang barisaning Prabu Wijaya. Aja sumbar, aja sumbar. Ana bebasan Giri Lusi jalma tan kena kira. Iso ngalahke Wanara Sarat iso njara langit mati dening aku Mara Jajalan. Rasa nganggo gamelan nangnung-nangnung. Mudar. Nepal. Kae ratu kok kaya wong edan. Perang disoraki kok senenge ra jamak-jamak. Ayo. Kok mati dening aku. Mudus. Jigur. Waduh. Ayo sambato. Aduh aku rebutan legane atiku. Ayo, aja mung munyuk loro. Munyuk sing seragame putih-putih ngrubut. Aja munyuk mung sing seragame putih. Munyuk sing seragame wungu terong. Kon ngrubut aku gawake dom jeblok kabeh kowe. Sepolok kowe. Sumene arep bekar iki sikatan. Dadi telone ora metu. Ulang. Digdaya kaya ngapa nek dikerubut munyuk pirang-pirang ya kalah. Ulang berobat. Bangane mati nganggur. Wus ngancik wanci ratri jumbuh lawan weking tak jongko aja nganti kawistara nggonku nlusup marang pesanggrahan Swelagiri ngregemeng nganti kaya gunung akehing para munyuk ingkang padha ngaso lan padha mundur saka ing peperangan ya ora ngerti tekani Raden Indrajit putra Ngalengka atmajaning Sang Prabu Dasamuka kena perbawaku kena daru beksi wisa racun ingkang ndak tamakake ora padha tekaning pati aja dundang putra Ngalengka.
Apa ta mirah ingsun prihatin waspagung micil tudatan wa karya sengkang rinemekan Gusti. Ana apa, Tru? Iki kok dadi ana kanan sing elok-elok ya, Gong? Lah piye? Munyuk pirang-pirang sing maune ting cruwet sing maune kaya padha seneng-seneng mergo iso menang. Ngasorake prajurit utawa senopati saka negara Ngalengka. Kok iki do ting gletak. Monggo iki turu apa semaput, Gong? Ketoke kok yo bal-balan. Bal-balan dukung mboten. Wong stok likaran kok bal-balan. Kowe iki mripatmu melek apa merem? Nek ngene iki mesti semaput apa tekaning pati, mengkari dicek. Nadine isih ana apa ora? Sapa? Nardi. Nadi kok nganti Nardi. Isih ana apa ora? Atiliki kono didemeki dadane iki ana keketeking jantung apa ora, Gong? Ya. Wah, Gong. Ya. Wis genah. Kowe golek horen, diumumke nek iki ana lelayu. Tapi Jayanggata telah meninggal dunia dengan tenang. Gong, iki wancine ora gojek. Ayo mlayu. Matur ngesahi suwun Ndara utawa sinuwun Prabu Rangajaya utawa Kapi Sugriwa. Iki tanggung jawabe piye? Kok ana munyuk doting blasah. Iki kaya ana racun sing diserot lumantar angin, lumantar samirana kok nganti do kaya ngene kanane. Lho, galo Gong, saya oke galo. Walah, jan wis ketiwasan iki nek ora mlayu. Yo Gong, yo. Wonten menapa iki Lurah Petruk? Iki Sugriwa to? Iki. Lapor ana kanan sing edapi-dapi. Lho, wonten menapa? Ki menapa jenengan ndika ki Lurah mlajar-mlajar? Lho, buluse metu to. Gawa utek. Ayo kowe iki kurang ajar. Wangine metu kok. Maha. Kethek-kethek suwela giri ora ana apa-apa. Ora ana sing nibani gegaman, ora ana sing nibani apa-apa. Pokoke ngerti-ngerti padha ting gletak. Sajake kaya katriwandan gedhe-gedhene tekaning pati. Ndara Sugriwa, weh la dalah, wah la dalah. Anu maneh ndi Petro? Anu maneh ndi? Kunjang kanjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Anoman wonten timbalan Petruk matur yen to Wadyabala Swilagiri akehing para munyuk kang padha tekaning pati mongko tanpa sabab lan jalarane nganti mblasah kaya babatan pacing kepareng paduka paman sawana nyang pakuwon matur marang Sinuwun Prabu Rama Wijaya babagan perkara iki kepiye mungguh apike teka ana mungsuh ingkang rajang wanci bengi yen perlu njaluk tanggung jawab karo gunane bisana lho niki ngestakaken dawuh paman Barataya apa
uga ngayomana marang panjenenganing sun sakula wangsa Wanara. Yayi Gunawan, nggih wonten timbalaning adhawuh. Kanjeng Diwaji semban kula. Saguguring senopati saka negara Ngalengka ya ki kadangira satra ing manglegur gangsa Raden Kumbakarna. Saka panggehaning sun kaya wis caket panjangkaning Prabu Rama Wijaya nggone kapanggiya kelawan memani ing penggalihku yaiku Rekyan Warasinta. Nuwun mapunten Kanjeng Diwaji semban kula. Estunipun tasih wonten jejonggol negari Ngalengka ingkang sakmangke dereng madeg senopati inggih menika setunggal. Anak kula pun Indrajit angka kalih inggih menika Kanjeng Koko Prabu Rawana piyambak. Mila kula nuwun sewu. Mboten ateges kula menika anyes dhateng kekiyatanipun Kanjeng Sinuwun Prabu Rama Wijaya babar pisan mboten. Namung menapa mboten langkung prayogi menawi langkung prayitna tuwin ngatos-atos ngengeti saya caket Kanjeng Koko Prabu Rawana inggihipun madeg senopati ngrabasing para wadyabala Wanara. Sinuwun Prabu. Miat langening kalangwan aglar pandan moncartinon lir kekonang sulem sorotetan padang kasur lan bajaring purnameng gegono dasari mongso katiga. Apa kang dadi aturira Yayi Gunawan? Sayekti saya muwi kekuwataning pun Kakang Yayi luwih prayoga semenia sawetara senggana wonten dawuh. Ana parigawe apa semengko praptanira tuning pesanggrahan maragake matur marang panjenenganing sun senggana Diwaji semban kula. Wanci dalu wancinipun para wadyabala Wanara sami ngasuh tuwin mesanggrah. Dumadakan tanpa kanyana-nyana miturut aturipun para Panakawan miwah aturipun para Wanara. Kathah sangganing para Wanara ingkang nandhang katriwandan tuwin pejah. Ketingalipun wonten ingkang angabah-abahaken wujudipun inggih menika daru beksi, wisa, racun lumantar lampahing samirana. Satemah kathah Wanara ingkang samya katriwandan mekaten menggaturipun ing abdipun Anoman Sinuwun. Yayi Gunawan, miturut penemuning Si Adi kepiye? Koko Prabu, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana nitik kawontenan tuwin panggrahitanipun ingkang rayi pun Gunawan. Samangke Ngalengka sampun ngetoni senopati inggih menika mboten pangling. Menika pangreka dayanipun anak kula pun Megananda inggih pun Indrajit. Ingkang ngabah-abahaken daya kasektenipun satemah kathah Wanara ingkang nandhang katriwandan tuwin nandhang pejah. Sabanjure kepiye? Langkung titis tuwin prayitna paduka Kanjeng Koko Prabu sumangganipun paring dawuh sinuwun semban kula. Senggana wonten timbalan sinuwun. Mara dina iki sira ingsun utus ngupadya wujuding Ranlata maos sandi ing mapananing Gunung Mahindra. Golek ana dikongsi ketemu yen wis ketemu tumuli aturna marang panjenenganing sun ya ming wujudan tetuwuhanku ingkang bisa gawe srana waluyaning para wadyabala Wanara. Aja bali lamun durung ketemu ingkang den upadi. Nun nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngono. Dedel gayung akasa sira risang Ramandaya pati bingung bingeleng kenganglangan
Sang Anoman dupi nampi dawuhipun nenggih sesembanipun Sang Marteng jagat Prabu Wijaya. Kinen ngupaya Ranlata mau sandi. Panggesanipun para wadya Balawanara. Parandene sampun miling-miling anjejangkung angulari dununging ponang tetuwan. Parandene dadan saged manggihaken gempong Sang Senggana ya Sang Anoman. Sigra matek aji Tiwikrama den bedol Gunung Mahendra. Malumpat sampun prateng witing naga sari mulat mangandhap katingal sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadah wadana. Menapa dipun ngendikaken Gusti kula ingkang sinuwun ingkang abdi dereng saged dungkap wujuding Ranlata mau sandi. Mila samangke gempung raos sing manahipun ingkang abdipun Anoman tumunten Gunung Mahendra kula aturaken dhateng ngersanipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Rama Wijaya. Sumangga anipun badhe aniti priksa babagan inggih menika tetuwuhan ingkang kinarya srana waluyanipun para wadya Balawanara diweji. Mahendra sun lebur sawetara ingkang sisa amung wujuding Ranlata mau sandi. Senggana iki wujuding ketuwan ingkang bisa ngusadani cintrakaning para wadya Balawanara. Raden Anoman, tumunten Ranlata mau sandi menika kula aturi angasta dipun borehaken wonten angganipun wanara ingkang sami katriwandan. Mangke saged paluya nirmala temajati jati temamulya Raden Anoman. Nggih ngestaken dawuh Raden Gunawan.